Enjing, Pak. Enjing. Engko bablas neng ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas teng Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bubuk. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Neng Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora? Nggih boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Ya tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medhun neh ora apa-apa. Jane nanggap kula niku paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit? Ya, saged, Pak. Oh, iya. Saged di DP nggih to, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di cicil ngono ya, di DP sik ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayangan tak duwe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Kualik lho, Pak. Hah? Kualik piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal ngono. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten lho, Pak. Ngono tak DP kabeh ngono kuwi. Ya, masuk akal berarti. Ah iya, jenenge strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah iya, ngono kuwi. Ya kayak nembang apa nduk cah. Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Ki. Nderek Mangayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva, moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem ta? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, iki angel bisa Nggih. foto karo Niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI ya tak edit. Kowe meluk aku ngono ayo. Lah ya AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe ulang tahun. Monggo Mbak Yu mriki. Nah, kaya ngono kuwi. Pokoke seniman Pon rantos ket dek wau, Pak. Pon ket dek wau sonten. apa? Kan kula wau kan tasik make up to, Pak. Iya. Terus Mbak Deva pengen foto. Lah kula tasik make up deh tasik ndamel bedak mawon ya ngeri to, Pak. Kayak gareng to, Pak. Iya. Mangga kula semayani. Wah, nggih. Nggih. Pokoke lek sing jenenge seniman ketrima angger wis dijak foto wong kuwi ketrima. Ayo ngono kuwi. Selamat bertambah usia. Nggih. Nggih, Bu Rini pun mboten sasungan, mboten betul dompet mboten napa-napa minggah niku aman. Penting jenengan kersa foto kalih kula ngoten mawon. Apa betul dompet? Lah Ibu mboten nggih jenengan nggih beto to, Pak. Wah, anu, kula teng tengah. Nah, nggih. Nggih, Mbak Rini. Bar niki foto kalih kula mboten? Nggih, Pak. Aku tak foto karo Arif Mulumer ae. Monggo dihitung kameramen ya. Sudah. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo, Bu Rini? Bokong semok. Loh, mendingan apa, Pak? Cukup, oh nggih. Sampun berarti nggih? Matur nuwun, Oh nggih, Bu Rini. sampun, Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Ya rabbal alamin. Nggih. Gubuk asmara sik ya, Nduk. Nggih, Pak. Enek duwite barang lho nyah iki diplastiki ya. Ayo nyah. Mboten, Pak, mboten pun. Niku lho kene kuwi lho. Ayo. Oh nggih. Cah-cah kuwi lho. Ayo nggih. Ah, ngoten.
Lagi iki dhuwit diplastiki saya. Go Tutik. Wah, nggih ngenteng mobil kuwi engko. Iya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan. Nggih, siap. Sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik nika. Nggih. Napa Pak bawane? Nggih. Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan No. lelampahan kang nguri Nano. tresno tulus nadyan engku bekas mara Luar biasa. Ya, Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih prawan
Pimpinan Bapak Soleh. Sampeyan kerep nonton YouTube Madangkara, ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti profesional. Ya. Siji kas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Keh? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire iki apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Ayo. Monggo Cot, Cos. Puspita ing Taman Sari manglung manungsa ngengi kalawan bulane datari ngambar sasmita sang kumbang wayang rangsang puja sarining kembang Sumaneng ratri mangasawiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana
kasih. Kena nggih tambah kangen. Ayo, kaya ngono kuwi karo nggih tambah kesel. Kasih Nduk Niken Salindri, terima kasih. Intine pokoke awake dhewe ngaturake panuwun ing tanpa upami dumateng Bu Rini kalian Pak Hendar, nggih. Mugi-mugi sak rampunge wayangan jenengan tansah dipun berkahi dening Gusti Allah, rejeki melimpah ruah, dipun paringi putra-putri soleh lan solekah. Klebet para pamirsa ingkang kepareng nenggani kelawan awake dhewe ngaturake panuwun muga-muga tansah pinaringan bejo donya nganti akhir ya, Truk. Nggih. Yen nulat dawuhe Rasulullah jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang menghindari debat utawa eyel-eyelan utawa ngotot sama dengan inden kapling di surga.